Ayo. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta, wis. Terus. Hei. Lah iya Pak piye? Ngene. Aku ditemplekno plek ngene. Saka ya taplak. Wis rene apa belas. Sing ngayal-ngayal. Tulung tukokno kembang. Meh gitu iki. Ra gampang wong jodoh Iya. Awas. Iya. Senenganku sing ngene-ngene iki ya. Ya Ngene iki alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Nah iki halus. Alus ngene iki. Jane sing halusan. Alah aku paling gak sing halus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Yo, langsung dikasih sepot Mas. Ate. Mbok sinten? Mbok ya. Mbok. Enggak, mbiem. Enggak mbiem. Sampun cekar saking sasira pawiyahan sirat moja tepaten kekalih. Taupun temanten saribit. Linggih adicara ingkang sepindah menika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun waksana. Ayo. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta, wis. Terus. Wis. Kere golek sing ngono. Seleramu ngono ki to, Yan? Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan? Iya, Yan. Seleramu ngene iki to, Yan. Lah Yan. ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Wes kethek to wes. Oh gak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing arani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan? Lah ya. Heeh. Ayo. Mandak sing arani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho, iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok iso. Wis to, lah iki ya ampun. Alah, Mas kira Mas. walah iki wis tak pesenno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di Ora apa-apa, gila ya diempat kok iso. madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki wis to. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuweki suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Niki Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu Cocok. yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nama. Ndake pisan kas. Boten baguyan anak sa. Pisan kas. Buyan. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki nggih arang-arang. Gitu. Siat nggih? Syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah ya Roma. Ndoke rene, ndoke. Doe ya doe. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawakne iki to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong nginceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ayo. Ah, Kok ya cek original ndak. Je original. original sing arep dumuk sapa? Paling yo lit. Ayo melok aku nang nguri.
Iki jek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan blas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Berarti kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko susah ra gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Paling apa? Aku nggo tisu kok. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. Lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau terima kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji Ngaji. nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya, Mbak ya. Iki termasuk akeh lho. Oh, kadung seneng. Ikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa ru. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane kaya remplas. Sepurane cah bagus Nah. karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Alah. Ger. Mesakne bocah kaya ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le Nah, ya. kenapa-napa? Sepurane sing Akeh ya Le. Isap. sepurane Iya. sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangkok gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Bangkok gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus bayangno tekan ndi. Sik original. Kowe ngerti aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis rene popo belas. Kone bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini? Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Pean. Heh? Pek. Gak iso tak tambah 700. Wong loro aku ngatasi kok. Woi, suarane kok wuh. Mister Mendem jajal. Heeh. Mister Mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokane apik, heeh. Ah, mendem wedokane Le. Lah, gampang. Mboke kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. Mentem itu anakku. Lah ya kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndang ndem ngono. Kok nek bar ndem ndang ndem. Ini kira lagu duet to, Pak ya? Heeh, Duet, iya. duet. Duet, Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet, mbok. Aja tong Uger nek iki. dilungup kenen. Nek dilungup. Mboke Wong mboke Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Deleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Ah, dapuke tuwa tenan. Mbok gak kopek. Ora usah penak-penak sing alon-alon Le. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh ketok iki. Bang. Watuke wis nyiklik. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara jasmu iki. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek matamu bojo Bojonegoro negara. matamu. Nek teng mriki matamu. Samono. Lali. Gak iki jek original. Kaken PPO. Karo Ya apik Kram. suarane. Kram. Kram. Mosok guru anak kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Liha. Oh iya, lihaten. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. tali Tak bintang tak dintak dintak dingding tak dintak dintak dingding mana bu? tak dintak dintak dingding entang dang dang dang.
piye cek iso ngene ya? Original. 3 tahun dek. Alah aku neh. Saiki aku. Iya, Aku kok kowe. Aku gak iso, Mas. Genten Roma ora iso. Mudune meneh gak iso. Wis teko kono musik. Le. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah mana karo. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. Latah kok lantung. Lah iya. Yo. Blang. Yo. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Lele tole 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 ketane abang. Dicampuri apa parutan. Lele tole tole rasi gampang. Kali gampang. Lepa gawe. Terima kasih, matur nuwun. Urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah. Gak kuwi to. Aduh simbok aku. Lah ya Dek wis sudah terima kasih. Terus piye to? Aduh simbok. Aduh simbok anu. Lah. Heeh. Kawinan. Aja matamu coplok. Ora. Aduh simbok. Lah. Matamu gak coplok. Ini ya ampun, tak nyanyi deh. Ah. Aku tak nyanyi. Aduh simbok. Aduh simbok penting kawinan. Iyo. Aku iki wis mendem Iyo. Aduh simbok ra iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo. Ora gampang wong jejodohan. Iya. Awas. Iya. Ora gampang wong jejodohan. Kudu bisa Iya. Enggan, entuk pakai lindung. Iya. Apa bojo? Oh bakane waktu. Yen Ora gampang wong jejodohan. Kudu bisa apa bojo? Iki warang-arang Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Tak buat roti latte. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho Mas? Lapo? Sapa yan? Gembira we.
Gembira dengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lagi mau? Gizi lho MBK. Mambu ultrasilin to model. Trasilin. Oh, Ora wing. mosok to? Iya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kok kowe iki yo ngawur ae urung bar. Man nunggono, nunggono. Enggak. Senarak enggak. Iku nek kesuwen gulung engko nunggono sing menak. Ngesakno. Nggih, wis. Wis aja ceklimik, aja. Sik ngene pempesan sik. Eh?